Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alim. Kama iktadohu itlaku. Kama kaya keterangan iktadohu kang nerapake ingmah. Apa itlakuhum oleh mutlakake para ulama. Wiyo sal. Wayah rumulan haram. Apa baulun muyuh. Fihi ing dalem masjid walau finahwi tostinas najan ing dalem sepadane bokor esnajan diwadahi iki nek nguyuh nang masjid ya haram. Ainian ing bangsa fardhu ain nun oh wa idkhala wa idkhalu wa idkhalna lin lan glebokake sandal mutanajisatin kang kena najis lam yakman kang ora krasa aman apa idkhal atal bisa ing gupai masjid dadi nek sandale iki kira garing ora gupai masjid ya ora apa-apa kok mlebu nek ora ana najise garing. Nah, garing ana najis iki najis nek garing ya tetep haram. Nek ora najis garing ora apa-apa. Oke. Nek ibadah kresek ya ora apa-apa. Ndang sandali ilang Jumatan mamang-mamang golek wah baluan dhisik kudune aku iki sandale anyar amuk digomblebu sandal. Badhe kresek sang kresek ora aku sandale anyar tuku larang kok enggak ilang tak gohe. Ora apa-apa. Waroma lan buang waromyi nahwi kum latin lan buang sepadane tumo maitatan halih mati wakot liha lan mateni tumo wi ardin dan bumine masjid neng bumine masjid we haram mateni tumo kuwi sebabe kan najis. Wa ingkolas najan sitik apa damu getihe tuma. Wa amma idkhaluha wa ma ilqana pun utahe buang tuma au dafniha utawa mendem tuma piye ing dalem masjid hayatan khalih urip fatahirun mongko fadahirun fadhiru fatawi nawawi mongko utawi dahire fatwai Imam Nawawi iku khilu halale guang tumo nip guang tumo uto mendem tumo isih urip iki halal wadahiru kalamil jawahiri lan pertelane dawe kitab jawahir iku tahrimu harome guang tumo wabhilan klan haram buang soroha mertela eksopo ibnu Yunusa ibnu Yusuf wayukrohu lanten mekroake apa pastun cantuk wahuja matun lan cantuk bungkem bikam bikam kelu bikam kok nang masjid ki yo hukume apa kuwi makruh menurut Imam Yunus. Fihi iku endal masjid
biinain lan wadah waroh pisautin lan banterake suworo wanah wibayin lan sepadani dodol wa amalin lan wa amali sonaatin lan ngelakoni penggawian piyendel masjid sing ora pas bangun kuwi karepe nek bangune ora apa-apa. Sing lahanan nyambut gawe dagang kok nang masjid iki ya haram. Mekana didongake muga-muga ora dadi nek nang sampi ya ora. Karena tak genahi esuk nek kowe wis tuwa wis do mati nang masjid kowe dibatasi. Wong lawang tekan mubeng masjid ben jawa ge serambi ngono nek sambil lak dudu masjid dudu masjid iki kena gawe omong-omong grembo apa-apa nek anjur masjid iki ya ora kena iki ngono nek ge ngaji kena lamangan ya kena pokoke ora nggo najis wakas furoksin lan buka sirah wa mangkipin lan pundake wa itobain lan selendangan walau min fauki komisin lan senajan sak nduri klambi kurung kalau ada soal kesempatan saya fil ya layu rabdu ora dibalik ake apa ridakuhu selendangi musoli ida sakoto naring tiba apa selendang ai lali udri kejaba ana ngudur wa misruhu sepada iku sepadane nganggo selendang al imamatu utai serbanan wa nahwi sepadane serban iki disunatake ning kono kuwi apa jenenge nganggo selendang selendangan apa diskrip anu apa disampirake ora-ora dikalungake naik disampirake arah dengan kene kaya keselindangan kae nang nono malah dok nek ora dikalungake tak diserbak iki semek maneh wa kuriha lan dimekruhake apa salatun salat bi mudafi'ati hadasin lan ngentep ngempet hadas nek arak ngentut timpet utak nguyoh ngempet nguyoh timpet ngono kuwi wah lek wudu wegah iki salate makruh nguyoh utawa ngempet apa ngising timpet makruh kabaulin kaya den nguyu wah kok itenan ngising warikin lan ngentut lil khobarin hadis al al ana al ati kang bakal teko wali anaha lan prosedure mudafikati hadasin iku tahulu bisa ngrusakake apa ngempet hadas bil khusui lan khusuk lan yuk mek krasa akmu yo wae krasa ngising ngempet ngeleh ya ora oleh nek poso ya oleh nek pauni ora poso niku wah lak ngeleh kok niki ora masalah sik madang sik supaya bisa khusyuk balqala dak sawso jam ulama indhaba lamun ilang apa khusuk bihi sebab apa ngempet batolat mengko batal apa sholat lah nek neng kono nganti ilang iki malah akhirnya dadi batal kidawe ulama dadi diempet sampai ilang ra kroso iki malah dadi batal
neng gawe para ulama. Wayusan dasunatake lakute musolli apa tafrihu nafsihi ngotongake atine musolli qobla sadri salat. Wa infatat lan sajan pot apa aljamu jamaah. Wileh apik pot jamaahe daripada nusul jamaah nanging ngempet entut utawa tepuyo. Walai salan ora wenang lau kedue musolli apa al khuruju metu min farad farzake salat fardhu ida taraat nalikane anyar teko apa mudhafiatu hadas ngempet hadas lau kedue wong fihi ing dalam fardhu wala takhir lan ora wenang ngakhirake perdu ida doko nalikane rupek apa wektune perdu nenek wis mepet ya wis ora kena anu mepet ya sing lakoni wektune mepet wae iki nek aku wudu bareng tur entek aku dadi kandha salate ya dimpet ra apa ilang kemekruane. Nah, cara di ngelmoni lah jamaah itu ya angel sebabnya nek ngelakoni kemekruane sholat iku dadi ilang fadilah jamaah karena saya itu gembur-gembur lagi jamaah pitulikur derajat tapi ilmu ini orang di ngelmoni jamaah gani ya saya itu gajaran terus neng orang di ngelai efek sampingan ini jamaah wal ibrotu utai kang diwilang-wilang pi karo hati dalika ing dalem mekruwe ngempet hadas bi wujudia klan wujudi hadas inda tahrimi nalika taharumi nalika takbiratul ihram lagi mulai nalika takbiratul ihram halik kroso dadak wis nang tengah ya ora sing dibilang-bilang nalikane takbiratul ihram. Wayang bae perlu apa ayul haqa ing yen to dipadhakake bihi kelawan tahrim takbirat tahrum. Apa mabarang lau aradat lamun anyar teko. Apa ngempet hadas lau ketemu sholli qobla takbiratul ihram. Fazalat mongko ilang apa fazalat mongko ilang apa ngempet hadas wa alima lan beruh sapa musolli min ngadati saking pengadan musolli yen ana setune ngempet hadas iku taudu bali apa ngempet hadas ilai maring awake musolli fi saen salat dalam waktu salat watu krodu dadi neng kono kuwi nek wis weruh kulinane ilang nanggon tengahe lan dadi pengadatan kaya ngono kuwi. Angger mbaline wis dadi pengadatan kok. Ha iki wis dadi ilang mekruhe. Ilang hukum mekruh. Watu krohu lan dimekruhake apa salat? Bihadrati ta'amin kelawan nyandingi panganan ausarobin to inuman lah saiki malah sing karo sandingi ora nyuk sanding nang kene ora lah saiki ana jumlah berkah ngono kuwi dosa dakoh deleke ngarepan mangan mengko iki padha karo ngempet karo salat teng arep tak nyandingi panganan mungkin yo ana wong sing ngene kuwi kuwi kan ya ana roti ana apa kuwi eh roti ayo
Lah kok padha karo nang sandine wong ana panganan, ora sandine yo dheweke ngene iki yo ora. Lah kene ana wis ngenah sadengar aswate ana genah. Nek ning kono kuwi ana apa bojenane panganan aku dikarepke padha. Nah, ning lingaran iki, ha? Ah. Kok mandadak nang masjid anggo sedekah kopi yo. Riani guru ini anggap cuma Jumat iya jadi banyak cuma aku sholat penuh kaya esok atau sore sodako karo sopo wai bahasa ini kelak modelnya memang ikut-ikutan jadi prinsip gak ada mestinya wong NU ini nek gue banyak ape betul ini dilakukan sendiri nah itu saya terus saya ajari sopo aku orang kesana-sana ku ini wong NU saya terus ikut-ikutan dia nyacat-nyacat nek korban urunan apa korban apa Yesus arisan dulu saiki malah ngancur lagi piye ya kok wong ki sing prinsip iki nek suratna ya wis sing apa ya ora kena dadak dikrena yo saiki kan oke berusaha kemah. Ya aku nubiah nih kau melu, jadi ya mampu nih mas. Birong nubi yang mana mas? Kan bertanggung nih aku mati nih, lah ya saya diutang. Jiro lupa no, kurunan. Paman yang 500-an ya, diutri, tenor hijal, tak diuru, ngendani setahun, dari jal mati. Hilang 500 gak lalu dia harus korban. Nah kok ngibadah kok mandadak kalau ngonong ke kebri wong neng ngonong ku ya ono aturan nih nek sing mampu nek ra mampu nopo kok gak tau lu kio melu elah aneh tanah dipikir bahasa orang lu hukum luangi raleh didel jase dilelang wae padha wae iki luwe aneh meneh wong kek luangi wae raleh didel mosok jase mah didel nek dilelang lak padha ta wong diregani lak padha adol ta ha iya ah iki saiki mbok aku juk ra ngerti aku salah ramah-ramah dirembuk kuwi aku wis ngono saiki sing penting umum wae ngono wis. Sebenarnya pokoknya bisa kurban orang mah mikirnya, wah ngibadah kok kaya ngomong tak mau disebutnya ngibadah nah itu sih, ngibadah krono menungso ke ya kaya ngomong urung mampu ngoyo-ngoyo wong tujuane lihat di anak ke kurban iku iki genulungi wong miskin supaya wong miskin rata man iwak ben man iwak karpe. Lah malah kadang-kadang wong miskin korban ya kuwi korban piye? Lah iki gilirne Rizal, wes Rizal dhewe mati. Rum tekanan wis mati neh. Wis kelong siji, mah piye? Engko gek rong taun meneh nawar mati, ya ndek utang terus. Agar rek wong telu asal cilik ta weduse. Anggana oke kejadian berarti akhirnya diangkat halal wae kok nek mati ya wis ben mati segene anu ya ora iso kok nek teko dikrenah ngono penak men apa ngomong ora nggo dalil dadi payah lah saiki mek itu mek ikut-ikutan wong jaman saiki yustaku kang bronto sapa musol ilahi maring panganan untuk ombenan. Nah, mesti ini kan ya wong sebagian oke sing brontok to nek cah cilik-cilik niku ora salat ya maklum ya to. Nek cah cilik jane sing tuwa to kok mesti kan ya ana sing brontok tekse kepengin ten wahku. Anu ngono. Bahaya. Li khabari muslimin kana hadis Imam radhiyallahu anhu la salata. Ayo kami latan bi hadri ta amin. La sholata ora sholat iku sempurna ae kami latan tesikan sempurna bihal to amin kelawan no sandingi panganan
wala sholat ora sholat iku sempurna. Wahuwa utai musholi iku yudhafi uhu ngempet ing musholi apa al-ahbasani jember luru ayil baulut sing uyuh wal ghaitulan ngising. Iki padha kuwi hadise kuwi hadise sahih wong Imam Muslim. Kuwi makruh. Wa kuriha lan dimakruhake apa salatun? Salat fitoriki bunyanin ing dalem ana dalane bangunan. La bariyatin ora ora-ora. Wa maudhi umuksin lan panggonane ngalap yo piye iki karepe piye jare kendhaan dadi makruh salat nang dalane bangunan ora bariyah ora daratan ora ora-ora yo nenggoni nang bangunan sing rung dadi ngono to ana bangunan tuh kok salat atau bangunan tempat sing wis dadi iki dadi iso dadi kena makruh salat riyo nang madrasah bareng meneh to nang dalan ya to dalane bangunan makruh aku pripun jek sak endi nah kuwi nek apa darurat ya ora dadi ora makruh saben wis okeh ya dadi ora iki nek upamane ora ngono. Lah sing cetha ora iso dikrenah ora dikanu kuwi wabi makbaratin lan ana apa kuburan. Dadi kuburan ya tempat nang sing kubur nang dhuwure ngene nek selasane ya ora. Ora nang kuburan kabeh makbarah ke tempat kuburan ke luangan sing ngisore wong mati kemlawan mati juk salat nang dhuwure kuwi sing dimakruhake ana sing haramake. Ilam yata hakok lamun ta ora nyoto apa nabsuha ngeduke makbaroh sawa uniku podo asliun utai asal ilakuman kuburan am alaihi uto ingatasi manggon ambijani bi utawa ana sandinge kubur kamarnaso kangenas ali ing atase ma fil umi kitab um menaske jelasake kamake diterang naso kangenas sapa Imam Nawawi sik Abi Jami kamanasohu kamanaso
Imam Nawawi. Kama tenaka nasukan nasake ngene samene eling nang film kitab Om. Wa tahrulan haram apa salat liko pri nabiyin ana apa kowe kuburane nabi. Auna wali entos padane wali. Nek tabarukan ora barokah. Au idoman to mule akeh ngegungake. Wa bahasa lan bisoro sopo al-zainu al-iroqiyu atamu karuti sholati ora anane mekruwe sholat fi masjid-masjid toro akang anyar teko opo dafnu nasi mendem menungso haulau ono kiwa tangane masjid wafi ardin lan makruh sholat wafi ardin lan makruh sholat ing dalam bumi maksubatin kang digasap ono bumi gasapan kan onjur bumi gasapan di kumung iso dadi gasap kuwi nek sholat nanggon musola nanggon melanggar-langgar bareng iki kudu nembung langgare pribadi nembung kaya ono ku salah ngene ora lha niku nek pribadi nek dhewe nembung langgare pribadi iki dadi ngasap le salate haram neng absah iki termasuk dadi ngasap dadi rung karuan ning ngono apa ge umum ora ge apa kena nek pribadi ana dhewe ngati-hati nih, nek sholat nang musola ngono kuwi njur nembung sik. Kuwi derek sholat. Nang masjid ngono jelas. Nek masjid ki longko pribadi ta? Sing nek musola kadang-kadang pribadi. Iku dibahas kuwi bakal besok nang kono bakal ditakokake ngono kuwi. Mana kiai masjid tumpeng kuwi ora gelem liwat dalan sing ora dalan umum kuwi. Liwat kene saka kene njuk ngalor liwat nggon akuran ora gelem lho ado kaya mubeng rono. Saking dene ati-ati. Nek dhewe lak malah gruntel sing duwe. Wati ora oleh. No. Wis bape ora dong karo hukum. Ora ndi ngati-ati ya wong awam. Nah dhewe njuk ngaji niki ben genah. Wa tasihu lan sah apa salat bila saubin lan tanpa nggo klambi. Kama fi saubin kaya ongdak kaya oleh ndel mekruhe salat ing dalem klambi maksudin kang digosop. Salate makruh nggo klambi gasapan. Lah piye? Saiki panjang pondok kene ora genah saka ana kuwi halal iki. Saiki kok dinggo. Lah kuwi ning kono kuwi le salat nggo klambi kang makruh haram le gasap klambi. Ngileng, wis anggon kancane iki iya. Ben kancane iya padha wae nek hukume. Wakadha lan khalih kaya iki-ikine wakadha lan khalih kaya ikine adam karo salati insaka lamun mamang sapa musafirido ing dalemati filido malikihi ing dalem ridhane kang duwene klambi la ing donahu ora lamun nyono sapa musolli ing malik bi korinatin kan korinah fil jali fil apa fil jali lah ono anu nih ono ya e jim ya ta wafil oh wafil jali ta wafil jali dalam ketulian dalam kitab jali laudoko lamun rupak opal waktu-waktu wahu altai pungsoli iku bi ardin maksubin klambi kantin gasap akharomun ono to iku akharoma ono to haram sapa musoli masian hawang lumaku
Waro calang ngunggulake ing dawe kitab jaili sopo Al-Ghazi, Imam Ghazi kolada sosaina guru kita walada kaliata jauka ngunggulake sopo sehuna ing kaul antum salat jirawunak tumas sopo sholatun opo sholatu sidatil khaufi sholat kelawan bangete wedi wanastunya musholi kuyal jambat siup sop atarku tinggal kata yahlu jasa yang kumusol musholi minasaking bumi kama jeng lau kita lama kama kodini barang laukan utap ketuhan kewenang ketuhi musholi tarku hak utai tinggal sholat litakhlisi malikron jelametake bandani musholi lau ahlam ngalap lamun lau kita untuk dialap apa bondo misalnya musholi bal aula bal ke sholat ing bumi kasapan iku luweh utama. Dadi nek pancen ngreksa bondo nggo bondo nggo nek tak nganu nggo aku kira dirono digoleki ya wis lan bumi kasapan luweh utama dibanding tinggal sholat. Dadi hukum ki bolak-balik. Kena utawa ora kena, kaya ndelok apa masalahe. Masalahe kena piye, masalahe ora kena piye. Bismillahirrahmanirrahim fasrun wa fasuli abadi sholat indem sunat abadi sholat wa muktadi siap dan tatrapani sujud sabi tusan utesna apa sajad apa sajad datan sujud luru qobla salamin sadurunge utaku baila salamin ana ngarep sidike salam dadi durung salam neng wis pamne musa inna hamidu majid iki ora kena salam tapi terus sujud sahwi nek lali nang sunat taat anek wis lali salam ya wis sama selesai lali meneh mau lali dileke wis genepi wis pamne ngadeg tak kok pandang susawi lali meneh ora sahwi salam ya wis ora manjuk dileke ora manjuk bali sujud sahwi aja nek bali sujud sahwi malah batal salate dileke lho kowe mau langsung lali kok sujud sahwi to aja bali ya batal salate malah nek wis lali ya wis lali meneh ya wis lampu cul salam ya wis dile sujud ki sadurunge salam wa in kasura lamun to akeh apa asah lali wahu mau teh sujud luru wal julan lungguh baina huma enta sujud luru kasusah sujud sholat pasal lungguh baya sati enta sujud luru tadi ramah moco ya rapopo sulunggu itu ramah robing firli warhanus buni rapopo bisa ramah moco wae mek moco ini susah wikwe subhanaman layanamu walayas hu kira-kira rapal nu ya imam-imam itu yang buah hafal kurang yang telu ya kena pisan ya kena yang kutu moco nunggu sunate ya macam fi wajibati yang dalam wajibi sholat asal disati kang telu wa mandubati alam sunate sholat asal bikoti kang gustisi kadikri kotin dikir biya ing dalem sholat wakilah ten ucapake yaku lu ngucap sopo wong yono nanggini fihima ino sujud luruh subhanaman layanamu walayasu subhanaman mau suci ni dat layanamu kang ora tau sare sopoman
wali asli ora tau lali sapa man, dadi Gusti Allah tok sing ora tau lali. Nek menungso lalen, Nabi lalen, lah Nabi kok lalen, nah menungso kok. Nek malaikat ya ora tau lali. Wahua utawi dunga, dunga kang apa ke dunga wiru dungane sujud saku ikula ikun kang matuti bil khaliqat hal wajib pulang wajib apa niat sujud sawi kene wajib niat sujud sawi kuwi diwajibake jur piye dikrentekne nanggon ati tegese bi ayak sinten jo sapa musoli ing sujud sawi ing sujud nang saing lali inda masru'i nalikane tumandangi musol pintur sujud sahwi litar kibatin krono are ninggal sunat abad wahidin kang siji min abadin saking priopro sunate sunat abad walau amdan lansnajan nejo bayang saja damong klamti sujud musoli litar kikori batin krono ninggal liyane sunat abad ngaliman khalih weruh amit dan nejo batolat mongko batal apa sholatu sholate musolli jadi lali usak liyan sunat abad iku nek nejo sujud iku sebabnya sing disujud iku sing sunat abad nek lali dudu sunat abad ora iso. Lali wacan sunat abad ta wacan ya ora mah bali nang susah. Lah nek lali nganu, lali rukun. Ayo kudu dibaleni ra kena susah wi. Bani lali mau maca Fatihah. Kaya masjid kuwi wingi ya lalah ra maca Fatihah piye kok Fatihah ya. Lah kaya kudu baleni. Ora kena bablas. Nek bablas ya teko bablas mengko ora njuk panengan nur ya ya ora ora njur apa ku jenengane ora salam bablas ngadeg meneh siji sing simo ra ditung. Jantian ya penak, nek balen ya ora apa-apa. Nah iki nek kalau disawi malah batal sholatnya. Wahuwau tasunat baktun ikut tasawudul awak tasawudun tahiyat awal kang awal. Ail wajib dislapat kang wajib minu saking tasawud awal. Ditasil akhir tasawud akhir. Nek tahiyat akhir kuis termasuk rukun. Aw ba'da uta sebagiane uta sunat abate apa tahiyat awal walau kalimat nasnajan sak kalimat tahyate iki yo sunat abad lungguh iki yo terus saat ora mek lungguh tok lali tahyate ning paling yo do ora ngaku ngono do ora ngerti apa do ora ngaku bae iki upamane gebablasen lep tahyat awal lep maca salat mesti nek Allah masya Allah Muhammad kata Allah masya Allah Muhammad wa ala ali sayyidina wa ali Muhammad. Lah iki bablasen ku nek lali. Lali bablas. Nek kebablasen ra apa-apa, nek lali kok bablas. Karena ali iki ya sunat ati kudu sahwi. Dadi ora mek jagonge tok ke ora. Jagonge sak wacane. Lah menane imam sing nang kono lali ngono kuwi. Teko kebablasen maca nang kuwi. Iki ya tapi apa khusus kena sujud sahwi. Tapi makmumnya kan tak ngerti. Sujud sahwi apa imam itu pak? Nah, misalkan orang sing kurang imam itu apa sak makmumnya sujud sahwi kan? Ya kabeh sak makmumnya itu ya. Nek makmumnya sendiri ya tidak jamaah mengko. Nek makmum itu pokoknya manut apa sing nganut imam. Bapak mana kok juga bantah
Napa to kae kok masuk saus anu? Lah aku ora lali kok. Pamane ngono dicu salam ya batal salate malahan. Ya tetep kudu melu selajan sing lali ke imame, tapi makmum tetep melu sujud. Sawi ora njuk batal. Aku ora lali kok sing lali imame. Ha ora njuk imame dhewe. Kowe imam sujud sawi kowe salam pamane makmum salam ya ora ya kabeh. Makmume ya melu sujud sawi. Najang sing mak sing lali imame wong manute ke wajib kaya makmum apa mak nggih kowe nggon rukun sak ya tetep wajib manut. Wa qutu alung we tahiyat awal. Wa suratu tarkihi utawi sorae ninggal uut wah dewa hadir uut kaki ame kunu kaki amil kunu kaya ngadeke ndonga kunut. Alayusinu layusinahuma ing tarso bagus musolli ing kunut lan lungguh lungguh tahiyat awal ityusanu kula disunat apa ya trisa yen to lungguh sa musolli wayaki fulan wayaki fal ngadeg sa musolli bikot hima kelawan kirani ndonga kunut. Baita tarung nengkal sapa musolli ahad huma ing saswijine kiamul kunut lan kuuduhu sajadah mongko sujud sapa musolli. Dadi kunut ki ya ngadegi bareng ngadeg kunut ki ya diitung kuwi ya sunat ab ora mek kunute tok sak ngadegi kunut mau lebar itikal lebar paruku ngadeg kae kunut nanging kunut kae ya sunat ab panit kon jagung jukur kunut karo jagung pane ya tekono sujud sahwi. Kena ini sunat sunat abad iku nek di sejo ora popo yo ora susahwi kunut bareng iki ah rak kunut ane ora popo nanging nek lali malah kena sujud sahwi nek di sejo ora popo wah aku sak kesusu cepet aku tak rak tahiyat awal ya tak susah ya bablas ngadeg ya ora popo nek ora oleh ganjaran ngene ta dadi kalae mek kan cara hukume iku kena-kena wae. Tapi nabi kae muni maling nek wong ora anu kok ninggal kuwi dadi maling. Wong ganjaran. Nek kalau kesudahan ya ora apa-apa. Wa kunutun rawatibun lan kunut kang kelaku. Aubat jauh utas bagane kunut. Wawa utai kunut rotip iku kunut subuh kunut subuh. Wawi trunis pi Ramadan lan kunut separuhne wulan Ramadan setanggal separuh tanggal setengah. Lagu sing kelaku dunakune zelati ora kunut tumurune bilahi. Iki beda. Neng pandangane wong Muhammadiyah kuwi sing ndek kunut-kunute nazilah. Dia janjani sing karepe bilah iku ora mek bencana kaya lindu, kaya corona ora, tapi termasuk bilahi agama. Lah bilah agama apa? Wong do ora salat kuwi. Wong Islam ora kuwi bilahi. Malah luwih berat kuwi. Nek kowe ngrusak agama, nek apa kekurangan nek ngrusak awak. Ya ta, mati ki wis. Lah nek wong kok ora salat kok dadi fitnah terus dosani awake dhewe. Kuwi ya bilahi. Nek jare ning pandangane wong nek ngono kuwi kuwi nasihati nusa sing tuwene bilahi ya kaya gempa, kaya longsor, kaya apa sing lupa kuwi. Sing karepe bilahi kuwi mengkana do membentak-bentak, wah fitah langsak penunggalan nih, no, no. Sebab itu rana bilahi kok kunut. Wakiyam lan ngadeke kunut
wa sujudan sujud tarikul wahdi yang kunut tapan wanul imam-imame makmum imame apa tekul kunut. Jadi neng kono kuwi nek lali ya kena sujud sahwi. Al Hanafi kang bangsa Imam Hanafi. Jadi neng kono kuwi upamane iki ngene, nek Imam Hanafi larang go kunut. Lanjut Imam Hanafi madhab Hanafi, Imam karo madhab Syafi'i. Senajan to dhek ora kunut, tapi neng kok imame iman lha ana nang jamuran umum. Ada amin ha ora ada amin. Ora kunut nek teko meneng wae. Lah iki engko nek kok pamane lali, kunut aja lungguh apa kune lali iki wong sing ngono kuwi tepane sujud sahwi sebab kowe melu apa madhab Hanafi mangga madhab sapi ya manut madhab sapi. Lah kowe melu madhab Hanafi ra kunut ya ra mah kunut. Neng aneh to, mergo ora ngerti. Lha apa malah pengkomentar sik sar salat. Nuwun sewu niki para jamaah kula mangga mboten kunut nek jenengan kula tak enteni. Ngono kuwi ya aneh kuwi. Wong ra kunut e ra apa-apa kok mandadak ngono. Lah iki cerah wong ra patek ikhlas ngono. Aturan iki ra apa? Ora apa-apa, ora kunut e ra apa-apa. Nek ra kunut pisan mah ra apa-apa, lali kuwi nek didendok. Kuwi nek lali. Nek ora lali ora didendok, nek disengaja. Lah mergo nek kono kuwi senajan yo wis tekan MM utawa apa kae, kuwi lak pintere pinter ngelmu donya, ngelmu agama lak ra pinter. Nah, kadang-kadang wong umum kuwi nek wis ngelmu donya ngono kuwi wah wis jos. Ngono terus kon ngaji, kon pidato, ngono kuwi. Padahal ngelmu donya gotong ngono ya kuwi. Balene meneh. Lha sapa kuwi? Wong biasane nek kono kuwi reporter bal ya ngajine kaya reporter balu lo kae to. Surat Arum yo Aram, ngono kae yo. Lari le maca kan terus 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 Latin, kan Ram ki dadi Rum dadi Ram. Di surat Aram. Nek kaya-kaya iki ramune surat Aram ya krungu aku muni ngene iki njuk urut iku saya njuk ora maca nek teko ayat ngono. Ini tuh ora diwaca terjemahane tok. Nah, itu sebabnya sarjana dikon ngaji ya kok sendise. Iki ke agama, kudu wong sing ngerti agama nuturi. Ora wae. Ya kok aneh. Kapolsek kon ngaji, nek pan pinter ngaji ra apa-apa kaya sapa kae. Keras dari wong NU nek dadi polisi ya. Nek panjenengan pinter ngaji ra apa-apa. Lah saiki kuwi ngono. Ora do tak pinter nguasani agama, rumangsane agama ki gampang. Iso. Ae nek pindah desa nek. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono ki ya ngaji. Kutawa warahmatullahi. Nek ra ngono ya ora lek kiamat ya ben. Wong cilik e ora dilemah. Mawan ta pe. Wah iso. Au iktidaihi utamanute apa imame tarikul kunut bisubkin nuswat subur bimusola bimusoli sunatiha kan wong kang sunat sholat kang sholat wong kang sholat sunate asubuh ala ojeng dilukal wajah fihima ing dalem karune matune imam lantarkul kunut. Jadi wong sing ninggal paninggal kula disengaja kuwi nek imame ke melu khat melu Syafi'i lah dalam ndak kunut nek kok lali sudah yo melu sujud sahwi ora njuk dhewe wah tak dhewe yo ora iso.
kene lak apik toleransine apik jane sing ditoleransi iki aja ngibadahi wong ibadah di dhewe nek Jumatan melu nek traweh dhewe ya aneh tapi pikir-pikir kuwi ngono cara megelang iki ya dhewe-dhewe nek megelang sebab yo panati kabeh wong Muhammadiyah diundang tahlilan ya ora teko mbok tanggane cedhik dhewe ora teko. Anak kene ora teko ke masyarakatan ngono. Apik kuwi. Lah berkat ya go Bali. Enak e berkat e ngono. Lah kuwi sing dadi angel ngono kuwi. Sebab e nek megelah ngono ora tau cedhik kene kene karo nggon sukono nggon aku ngendurekke ngono. Dundang ya ora teko, ya ora dundang. Ora oh, wis biasa. Wis biasa wis padha wong fanatik kok san. Wis menanan Muhammad ya wis ora. Kontra tali wis ratal mbok pati cek ya wis layat ya wis layat wis san. Wis ospispe wis wis ngono. Nah ngene wis apik lek ngaran lek apik ta wong marake apa elmune agama kan dangkal bagian iya, oh something umumnya wajah yang nemukan lo saya ini juga ini ada usulan kayak jabular kan masjid kayak didom kayak wong sukih jaluk zakat itu di masalah kenang masjid oh aku segera umum baik edan wajah yang nonton wong zakat kok di umum itu kok didom kabira kena lah nek korban itu kena wong sukih diwehi. Nek zakat wong sugih ya ora kena diwehi wong zakat hak fakir miskin kok. Mana? Sebab yo gampang aku kuwi karo aku. Tekan ta marah. Wes ngono. Mbane ra ni. Ya wis dipendopan dhewe kok. Wa sholatun ala nabi masalahnya sampai sholat ba'da sakwise tasahud si tahiyat al awali ka awal wal kunilan kunut wa sholatun ala ali landunga sholat ngajak keluar ba'du sayta sahud akhirin kang akhir wa kunut lan kunut wa sujud wa suratu sujudi utai rupani sujud litarki sholat yang saya diungok sholawat ala yang saya ali jadi sing kena susawiti nek lali dungo sholawat ala ali Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad ngoce wa ali Muhammad ki nek lali kena sucawi. Sebabe tahiyat akhir kan nek Allahumma sholli ala Muhammad tok. Awal. Lah kaya Saidina ya ora apa-apa, ora gawe ya ora apa-apa. Nek tambah ali kowe nek lali ki kena sucawi. Pitasel akhir tasawut angin dirasati ala ali dengan segala pisut pitasawut til akhir tasawut akhir nek tahit awal lah ura nek ketelanjur ya rapopo nek tahiyat akhir orang ngucap kelapat ali iku lali kena sujud sahwi nek disejo malah oh ura wong gue sunat abek abaat. Iku intayakona lamun tong yakinake sapa musolli taka imame ing ninggal imame musolli laha maring sholawat alal ali bada ang salam sayyidah salam sayyidah imame imame musolli imame musolli wikobla wakau salami wakau isalim adurungi sakdesa sapa huwa musolli au bada isalima salima dan salam sapa musolli wakau rubam opal pasopi sae wasumiat lanti arani opo hati sunan ke sunat abad nusat abad likul pihak krono parke sunan bil jabri kawan den tambeli bisa sujabi minal arung saking rukun wali sakin lan krono mamang pihak dalam tinggal tinggal
jus setengah aifitar kibaktin yang dalam tinggal setengah masing barang marukas apa mamu ayanin kang ditentu ake kalkunit ngodini dungo kunut hal pa'alahu anotong klasomo soli ing kunut li anak asla kronik asuni asal iku adamu fili ora anane kelakoni musoli nek mamang nanggon dungo kunut iya sekwe kok diati kok orang nuwai tunggu lupa tau orang nuwai itu kan walau nasiala muntolali sopo mung faridun mung kang sholat dhewe au imamun utawa imam badan sunat abad kata suri awal tasiat awal akuna kunut watala basalan mus tumandang sopo watal basalan tumandang sopo watal basalan tumandang sopo kulun minu farid au imam bifarid kang fardu min kiamin saking ngatik ausin sujud lam yajus mongko ora wenang lau keduwene kulun minang farid wal imam apa audibadi ilahi mari sunat at'at jadi ini upamnya tahiyat awal kok wis ngatik jejek kok bali dilik ke nek diwi mari ngatik jejek kemami iki kok bali batal sholati neng nek urung sampai tekan apa kujene pelanggaran yang ngadep saya kayak mengkuruk ngono iki terus diliknya balik saya kena Pain ada mongkron bali sapa kulun minal mufarid wa imamin lau maring apa sunat hayat sunat abad bada intasok ba intisobin caisi jejet awat ijabatin uto jabati uto nyelehake batu e kulun tapi nek sujud wis diselehake nek apa kutahat alkes ngadek jejet amitan karena jo alimantur ngerti pitahrimi kelawan harome bali batolat mongko papa sholat-sholate musolli sholate kulun minal mungfarid au imamin kok ngantuk gitu likot ihi krono medote kulun fardun ing fardu linafrin kron rakoni sunat in atalon baliso kulun lau maring sunat jahilan kalih orang ngerti bitan harome bali baing kanalan senajan ono sopo kulun kumu kholeton wong kang campuran lana maring kita li ana hadza rasune ki jahil iku masane perang yahfa kang saun apa ma'alawa ing atase wong budu wakadha lan khaliqa iki batal nasian khair lali yen ana ustene musoli iku bae ing dalam salat wala tatulu mongko ora batal apa sali li udri krono oleh den ngudur musoli wajam la wajib iso fa'adu mbali inda ta'alu nalikane urwe musolli atau ilinge musolli lakin ya sujudah sujud sop musolli lisakrare lali li ziyadati kuudin kalau nambahi lungguh au itidalin utawa itidal bihari mahal dalam liane panggonane lungguh utawa itidal jadi lali nanggur lungguh ya kena sujud tapi gue mek kena apa menganggoni nanggon nambahi lunggu atau etidal yang tak beriannya panggona nih dan orang ini lupa sholat kalau gak habis kalah yang penting gue sholat ini yang boh ini kayak syariat lahiri lu
burung pusuke. Paling angel lah kusuke kuwi. Karena tak kon ngaji esuk nek dadi imam, dadi apa lah. Ya tetap sudo. Wong Gusti Allah kan jabut ngelmu sak ulama ae kok. Ulama entek nang ulama ya tek. Arek wong kudu. Bal alaihi balik wajib ing atase musolli ai alal ma'mum makmum anasi kang lali yusante sunah apa audun bali ne bal alaihi balik wajib ing atase makmum alamami anasi kang lali. Wala in ada lamun ora lan ora lamun bali sawu sali makmuan dari makmum pala tap dulu mongko ora batas rasulane makmum idanta sopane jejek sapa musali ausate sumusali wahdahu khalih diwini sujud sahwan krono lali bal alih paling wajib ing atase makmum ay alamam anasi opo audun bani li wujubi mutabiatil imami krono wajib manut imam wailam yaudah mengurang bali sopo makmum batolat maulang surat-surat makmum ilam yan wilaun orang niat sapa musok sapa makmum mufaro kalau misah imam jadi nek kadung kebablasan buka paling orang melu sujud yang berikutnya kudu niat terus langsung niat mufaro kok nek orang bali nek nang hati terus wah itu kebablasan mas mufaro kok hei yang diwi jadi misah ke makmum nek orang melu mat kalau mau tapi aki wajib manute imam makmum nanggut imam ki wajib. Jadi nek melu harus najan lali melu susawi nek ra susawi apa wis kadung munggah. Wis kadung mas ya wis niat mufarokoh. Dan angil tenan kok. Ima ida ta amada ana kana ngejo sapa makmum dalikae mengkono ngadep palese mung wajib ing usul momo apa adu bali bali sanu bali ten sunatake disunatake lau kedue makmum bali lamun disunatake apa bali lau kedue makmum kama ida rokaan kaya kata kau masalah diharukan ruku sopo makmum masalah problem saat imami makmum makmum ruku is ruku lagi balik ngaduk meneh orang itu kembablas walam yak lam lam tawar sopo asem lah kata kau saya ngatur imami makmum lam yak utah orang bahasa makmum kolah balgobi albabawi lan ngendika sa Imam Baghawi rahimahullahu taala walam yuksab lan ora-ora den wilang-wilang apa mawacan ora ka maca sama ing wacan kala ing satri imam makmum wa tabi ahulan manut ing Imam Baghawi sapa Syekh Syekh Zakaria Al Ansori kala dawuh Syekhuna sallallahu alaihi wasallam.